Ayo bakal nonton yuk. Ada karangan Erin. Terima kasih. Assalamualaikum. Ayo bos. Sing nyanyi sama. Mas To, Mas To. Ayo. Apa deh? Ya wis joget. Ayo Mas To sing duwe lagu. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang. Ayo Mas To. Mas To. Sasar kesini lagi ya. Oke. Matur sembah nuwun nggih, Bos. Oke, mangke Sido Rondo. Sip. Bersama karangan elit. Masih mau duet apa enggak, Masih? Rasane nandukan rindu
Sudah mas ke saya. Apa iki
satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Las kadema dirasakan Temas rengana tangisku Bajike kowe lunga saka uripku Yo paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega temewe lara marang tresno iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lontro kayaknya sebelah sini suka semua ya. Mas Arju gimana Mas Arju? Suka enggak? Suka ya? Masih bersama karangan elit Indonesia bro. Ayo Mas. Kita goyang lagi bro. buat Mas Ari, Pak Dimas makasih ya. Ayo Bos. Serang foto cincin. Oh, ini donaturnya kene. Tenang kok, ditambahinnya, tenang tambahin. Mau tambahinnya toh Mas? Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalne aku Ayo, donatur saya yang kedua ini. Ini pokoknya jangan sampai lepas ini. apa rasa tresnaku kaya pinggir segara Susah pincer dodo pancingi ngerani Arep kepiye maneh aku ngerti Ojo selak hatimu marang kahananku Awas
Buat Bapak Agi, terima kasih ya. Ayo Pak Agi, terima kasih. Ayo Mas, kita. Api yo Mak. Oke siap, nanti disiapin lagi istirahat dulu ya. Oh yo, aku percaya kalau Pokoknya sampai kudu entek ya Mas. Ayo. Bersama karangan elit Indonesia Cok Popayu Audio Matur Suwun Serah foto video setting terima kasih. Wes suwe mandem rasa jroning dodo nanging aku arep sambat karo sapa durung tansah klisian arep mangan ratoyan kok koyo ngene rasane lagi kesandung asmara
sampean si nyanyi toh. Mas toh. Masih bersama barengan ini Komodete. Serah foto di jantung matur suwun. Halo kalian audio. Sing ngajari sapa iki sih? Wanutyo ayu utama arum ing kusuma mulat leng-leng pronto agawe sengseming nolo semulir pahit madu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning agawe gayet artiku ngambar arum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan molatirino once Mas Dito. katon kinelo Mas toh. Mas toh. sakanthi aneng jagat katresnan
Ayo ditokne yuk. Wis wayahe metu. Tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu rembulan kang sumunan nyakseni tresno kang tuhu kan ono liya mung sira wong ayu. Bersama garangan elit yuk. Indonesia Ngambat arum datangku jiwa katon memanise sekar mekar lan mola tirino katon dino ada yang lebih rindu engkau tahu agar engkau tahu rembulan kang sumunan nyokeseni tresno kang tuhu kan ono liya mung sira wong ayu. Nggih matur sembah nuwun sedaya bos-bos bakso. Lagune kesayangan. Halo Mas Wawan, ayo. Mas Wawan Ciluk. Aduh lo mas tekan kene iki lho. Mbak Mar, umur nih.
Mas Wawan terima kasih. Bos, iya. Lagunya nanti apa lagi bos? Gubuk Asmoro. Oh, wih Bos Mar. Bumar. Bumar, Bumur. Bumar, oke Bubel. Oh, ah, oh. Bingung rasa
lanjut ke Kesayangan Bos. sudah. Karangan elit Ayo pasukannya, mana ini pasukannya? golane wong tua cok. Berfoto. Bersama dengan Bokel Maning Indonesia. Tak ceritani cerita sing paling medeni nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo. Sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana endi kasih sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe. Yen pancen kudu pisan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Semuanya nyanyi ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene aku iso ngadeg dhewe kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat banget Margo rati sangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene mah anak sing rusak omahe ora ono sing celok dilahirke Margo sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat banget Margo rati sangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene mah anak sing rusak omahe ngene mah anak sing rusak omahe. Ego wong tua sudah. Dewi matur suwun Dek Anjar.